maju ing paprangan. Maju piye? Aja Sudira, aja nekat. Kowe prajurit nguri Sudira, Kudu kaya ngono. Ora idep. Nagapura wis dikepung mungsuh. Ora kena. Aku kudu ngadepi wong-wong iki Krendapura. Ora, aja nekat. Ojo nekat kowe Sudira. Ayo, wong-wong Krendapura, adepono aku. Ayo. Wong-wong Krendapura, adepono aku. Ya. Piye Kakang Resi? Kok njur kaya ngono iki? Dalem iki pancen timbule sing manggo sarwa seta digege. Lah syarat-syarane kudu kaya ngono kuwi. Senajan digigik ning ora nganggo cara kudu Sang Prabu tindak nangke mbebayani Kakang Resi, ha? Nek mundhut besok marang kowe, Ning nek ana apa-apa kowe tanggung jawab lho, ya. iki tanggung jawab iki dawuh ratu. Apa nganggo buku. Iki andele kuwi jare. Sawanten kae. Prajurit Sarwaseta wis maju ning palagan. Lajeng kados pundi Wirapati? Yo ya, dasar niko. Ayo.